Ayo, EBG pada metu. Ora krasa kaluyuran goleki sing tak sayang mubeng minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen Leo kang nyawang Kleang-kleang tak sawang Mencro ngepang Kegancangan tak rindi soko kadawan Sarwe ngoceh dewe ngalih bensoan Gawe pikir kukuming seret ireng tak sawang katon manise bebungan yen kakon dadi duwet ora bakal atiku kekiwang liyan yen si poceng andutut ati kepranan ora mandang atiku tansaya dadung tasranane pekat bulute bendo sor as os kang sajam ya as goyang ya kono bae kang sar sor sar hosa hae awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mope-mope minder anggonku goleki sakoso esuk awan nanti bengi manjen yen si podang andutut ati kepranan kegancangan tak rindik saka kadoan sarwe ngoceh dheweke ngalih prensoan elok kae tak sawang bang aja pikir kukuming seret ireng tak sawang katon manise bebungan yen nganti dadi duwet ora bakal atiku kekiwang liyan yen podang andutut ati kepranan ora mandang atiku tansaya
Duh kepenak banget pudange kuning. Iya. Dadi sesuatu